Tukaknya pun juga nangis itu. Ya bener kok nyolong kaca. Gua pernah ngomong ganteng. Kayak bubur tau ki buburan ya ono yapah langsung untuk ya jangan ini itu ya. Pernah ngantek ngene-ngene lho. Kabeh ki. Tapi nek belajar muni ana sing aku ngalor. Parang jimunan aku nyembane mati. Korengan ya korengan ya. Nawang apa leren korengan? Brutus-brutus. Pokoke kono nek cokot semut mesti kan. Lah saiki lho cokot semut yang mesti dadi nanan. Ya Allah mak sandangan sak lemari Mahes ra nek sing sedeng. Mahes. Oh. Tapi godhong iki lho Pak. Oh radio peni engko. Radio peni eman-eman. Klambine kok dhewe radio peni. Jana seli. Ya metet. Sentan wingi lho. Oh, panggah nesu njaluk seragam sekolah rong tak tukokne. Lah rong iso metune. Nek mek karo bapake. Terus. Kaos putih diopeni apa ora? Radio peni iki to. Wis sing dingge mami. Kita gombale ana sing jangar ana. Nggo sih. Mak, kan anak nomor 1 ki Mbok Pin to? Sampeyan tau eling radio peni Mbok Pin? Nyapa? Bakar jagung benine soake banyu. Lah ya. Ya lho mak juahat ora barbar to. Terus aku kan nangis to karo sejak. Mergo Tukaknya pun juga nangis itu. Ya bener kok nyolong kaca. Gua pernah ngomong ganteng. Konangan. Konangan kok wis serun lho mak dikuwarani disuwuneni lho. piye lek nyeneni? Wis diseneni anake nyolong. Masa sih kon mak mbok kon nyolong kaca. Karo pun ngomong sapa wis meneng. Kowe wis tak mau kae wis. Aku baca tebune ning Pak Jan, aku tebune dijaluk nyenyu aku digoyo kuwi. Lah nyapa? Loh, mau cilikane biyen dadi dokter. Ene nyapa? Yes, pokoke dadi dokter. Lah iya nyapa critakno, Pak? Enggak iso ngutane iki. Lah nyapa mak dokter piye? Lah iya ora genah ngene iki mak dadi pertanyaan dokter apa? Dadi dokter. Lah ya dokter. Dokter. Ditekoni. Dokteran. Piye ceritane? Piye to, Pak? Wes mbiyen lali kan. Lah ya mbok omongne. Ora kena diomongno anak putu. Ora baik kok. Nek ndak baik ora kena diomongno. Mas aku kowe kok enak ya? Tidak ada ganti. Ganti to. Ya gantimu. Adik-adik. Adikmu. Kakakmu lho. Enggak ero. Terus aku iki cek goreng kopi to kayak wis kembrotok malah ngetas. Pin aku kok lele. Aku tak ngetas kopi. Ya balak ngalok enggak ucap itu genimak ngoloknya. Bukan kuwereng kok. Piye contone? Iki rene piye, Mak? Nyeneni lah. Bejo awakmu tuh dimongkon kabuk gelas. Cepat ora kabuk. Ya kene wis copotek-copotek jepung jagung dhewe. Dapat tuh dhisik aku dikalah tekan sprene. Kok tekan sprene? Lah kono ngomongi ayo ben ketepak darne manten kali. Diwangi bapak. Aku lu kan gak namanya Yupin kon ngewangi acang. Oh rono gantine aku.
Lah basano teko kene kok let. Apa wis tak delok HP-ne kok tak komeni ora diwaca diliwati. Tak pindho. Lek komen piye? Iku ngomongnya pamitan nyewani adang mbok pin lah teko kono adol gambar. Tapi sing ngewangi pancen bapak. Ngadai sego. Arek ngadai sego ngono teko kene segone semateng. Aku masak dhewe rumah. Mau delok kok kaya-kaya. Kenceng iki. Konangan. Apa mulai ngono kuwi to? Omongnya wang-wang temen-temen kok Mak mbiyen nyerandu enggak mak pas nom-noman? Contohnya. Enggak pas enom. Soalnya aku pindah bermadang bakar jagung terus ya ana awakne banyu nang jebol genine sok banyu. Lah ora mateng no. enggak. Lah patemu ki anu lho to. Gak wis parek mahal. Bermadang ora oleh bakar jagung. Ora oleh aku kuwi bakar. Ngono sampean ya ora betul Mbak Pin. Lah sampean nindik malah dibakare nduk lek nang marah. Ya bakar bakare wis gede-gede nang bakare diangin wis tak gendongi. Bojone belani. Mbok nang pasar bocahe nakal kabeh. Dene sing keponte-ponte. Berarti kowe nek ngani ayam enteni mbok. Yo. Mbok nang pasar iki ana ayam. Bentar ngomongnya tenuk. Terus pari ngono terus aku kan gawe bubur to kok ki buburen ya ana yapah langsung untuk uyah jan. Memang tak ngene-ngene lho. Tak delok ngene. Apa sik cilik to mak kok ora nguplong? Itu cilik. Berarti mak iku ditinggal bojone lunga umur pira anake? Nang jero weteng. Masa? Heh? Angger bayi. Oh. Aku cek Ndak menteng ganu. Yo, nah kualat Sing bang-bang iki. Bang-bang. Apa wis ninggal mbok bapak iki? Kok wis sudah porong jare? Megere mbok tekone sudah porong. Apa ora? Dok. Rada suda. Lah mang iso mlaku ngono mendik adil ora iso yo. Wis iso mlaku? Lah ya ngono man resik-resik ngene Kan Mega apa Mas Jamo ya melu? Tenanan? Numpak motor? Berarti saiki ya ning kono, Mak. Ora. wis ngelotne. Oh, alah. Berarti wis iso ya, Pak, wis iso. Apa diempet-empet asline? Sesek. Sakne. Interogasi kan tak antukane megah-megah barang. Wis tak bener mbah aku ora ngerti. Jadi megah. Ngono sik dibaleni nek. Lah aku ya bingung lho Pak ngendangi mau masa aku mek meneng ae. Ambil grup Mas Agus. Ngendangi padahal yo kok do ngerti, Mak. Bapak bende kabeh. Warga sadeng dibende. Apa roh omahe Mas Jam sing ono? Roh omahe Mbak Mega. Roh omahe Mbak Mega. Ono sing ngenteni aku. Aku nang tadi terokmu ya. Malah diturun dalane lho. Mahes lek cerita, Mak. Mahes cerita ning omah kekel-kekel. Kuwi kok rawes sampai mendayu. Ya Mbak, yo ceblane dalan untukmu, Mak. Akhirnya kena dicibok. Nyapa aku liru nang bantu. Pas sepi yo. Wes mulai aku goblah. Wes kuwi kok sampai mendayu agak timbal. Ada ngomongnya aku tak pengen. Lho, kok ya pasan ya. Jogja wis. Jejer. Ngarah-arah mak. Aku nyeneni itu buka ada ceblok mangane. Daerah ceblok. Kekel. Enak iki ya, enak iki. Enak kelapan, enak kutuku nek mall. Alah yo ning Indomaret ya enak, tapi enak.
Slava muda. Itu berkatan kok gini lala. Dia enggak kakean susu, gurih. Kayak kambil. Tapi kok bar mangan supino to, Mbak? Nek kelapane mesti enak. Yo enggak semua sih. Rumah aku wong mari bar mangan tapi kayak nek serate ning untu ngono. Kelapa dawa diparut tok. Rumah kelapa. Wong biyen iki rek lara mek roti sisir ya. Karo rumah. Pak, mak aku mbiyen cilikanku tau ora dijiwiti mak Pin. Tau mbok jiwiti mak aku. Ning apa? Lah pas dijiwiti ya nek sing nyeneni ra wong loro iki. Mbok ben sore mulai didingeran mbok beki lesu. Apa? Gentong. Kabeh ge. Tapi nek bar diajar nek ana sing aku ngalor. Pak jimun anakmu tambah mati. Tenan Pak Ram ngono. Cek isu ya toh. Cek isu iki. Mandi Pak ngerti kok niki. Kok mah sampe nang ndi? Ngomongi awakmu ya lha nyapa? Anakmu lek ram kok mati modar nang ngono. Pak Ram sapa? Bojone Mbah Surip. Matine karo istri nang ngene to. Ya urung to, urung kenal no. Ane sapa to, Guys? Aku ya sik cilik no, Mak. Wong Mbah rak beniran pas pikune kae mlayu ngalor, mlayu ngidul ngono kok ora ngerti ngomah kok. Lek Mbah Nangka apa sempet pikun to, Mak? Heeh. Berarti ya sik dulur cedhek ya. Ya rada dulur. Paran-paranan ya. Ya nang rene sesuk bahan. Mosok genenan? Ki Mbah Anang iki. Anu kok gula ya. Mak Mbah Anang iku tunggale Mbah Mi. Nah, berarti Pak Kadi iku bener-bener dulur, guys. Bahanang tunggale. Ora enak to iki anake masih kabeh. Mbah Mi, Mbah Jak, Mbah Nem, Ngono kan. Mbah Dugel, Mbah Tukiyem. Wah, wakeh ya. Utak-utak degel. Jeneng jeneng utak-utak degel. Marahin banget. Biar sing di sekolahne mek adik-adikmu, Mak. Yen nilai ekonomi angel. Aku sekolah kelas 2 ditutuki industri aku metu. Nanya apa? Guru jane Bapakku tukang gekne ora gelem. nganu lho keren tenan yen guru. Lah saiki tenan Warung ki akeh ya to ngegekne arep Makan makan terang ora. ngajar kok nyabeti ngantek mlentung nyabet garisan. tapi rene mbiyen lapor-laporan kok saiki ya. Wong wedi kabeh mbiyen. Wong ndek anu. Nek sing mulang aku sekolahku ning Pak Garjono ana to to. Yen. Kuwi ki Wong njewer tenanan. anu Pak Narko sing anu Dunarko kuwi narko guru omahe Banaran. Keren ya. Omahe selokal endi? Banaran apa selokal jane? Mas dipokno tong nganu cop-copan karo tes. Nek bapak sekolah ra? Sekolah. Lulusan. Sekolah parane ngalor ning make. Nyapa? Apa timake? Mantuk katok. Nakal kecil iki nyangkut apa? Ngono putune nakal diping-ping. Jadi ini nyilai rok. Nakal ora nyangkut dilakui. Jono anak itu. Kelas 4 SD sing wong nyanyi. Anu awakmu lek subuhne kudu ora iki to. Apa to iki? Ngambne anu kaya wang-wang piye Bang. Banyu putih lah. Jane apa to Bang mbok ombek ya ambune kaya ngene iki aku. Kok rangun ndak sepo nyapa? Apa? Lah bar ngebrekne lawang terus ngambu teko nggenku kok. Demen kaya nganu apa? Apa boleh? Lah. Apa? Banyu putih. Soal apa? Terus Ya paling ngan peceran paling. Duk
Wong aku sholat isuk ngono kan nang banyune kacar-kacar. Betulan ning kono ora mampu. Momok paling mak. Turu dhewe ya. Kalah aku turun juga dhewe panjenengan mulih bapakmu ngene bapakmu kae biar. Layah jam 4 aku mesti tani nyemplung beras to. Mesti manuk erat karane ngalor. Kapan? Bedino benda. Nah turune ning kono lho, Bu. Apa nih? Turune manuke lho ning kono. Dhuwure Pak Sentek kuwi, sandi Pak Sentek. Kayak sore, Manuk rek kuwi? sore jam 8. Turune. Ini panggah manuk panggah muni. Aku pas ning dhuwur no pangan. Aku turun dhewe njogo. Sing ngerang ae wong. Putra watani aku Rek karo ning kono ya. Mak, apa maneh aku gede, biyen aku gede to. Pak maneh dijipuk mak karo bapakne perasaan piye? Lah kowe mulih ngalor Parane awak tak parani awakmu balik ke rumah sakit. Hmm. Terus tak parani karo Bu Marmi karo Mbah Surip. Anu omong ngono lah aku balik sok Rebo Kliwon. Aku sing panggahe lek dino Rebo Kliwon. Lah nyapa ndok kok ngenteni Rebo Kliwon. Ah jemae kan netonku to, Mbah. Nek rumah sakit umur pira, Bu? TK to kaya Mak. TK. Iya. Gurune sik eling aku buka mok. Wong tak bingung ning 3 wulan. Terulange piye? Sikile lho 3 wulan. Ulang Dia bareng awal njaluk duit to. Iki Piye tas njaluk duit sama aku? Lah TK kok njaluk duit tinggal apa? bisa. disuruh orang tua. Asal duwe Hidup ini ya balik iki. Kok tak njaluk neh lho iki. Rumah tamu sing ditinggal ya gendok kakak sing kok kono. Jumlah kloso batal. Oh, aku tinggalat emak. Aku wis mularep tak gek ning gen nganu ngono. Ngono Pak. Dinggo ngalor neh. Gak aku turu ning ruang tamu. Lemeke kloso. Panganane sembarang. Lemeke kloso. Kemule apa wis jenenge jare. Kene tak tukokne kasur. Ngurung no, sing ngurung no. Gek aku eling mak Tak tukokne kasur. pendak bengi Rene nyublesi sikilku. Ralen untung ora getek tok. Terus ralen jadi korengan yo. Nama apa laren korengan? Brutus-brutus. Pokoke kono nek cokot semut mesti ngono. Lah saiki lho cokot semut yang mesti dadi nanan. Pokoke cokot semut gaju deh. Nek lala catak. Ora rumah aku kremi apalane mbok kon. Catak sancak mene lah. Rumah aku kremi to, Pak. Tani jono mbok kelompokne, Pak. Sapa lalen paling ndel kan. Nyapa? Enek dayoh nang ngisi jenate Pak Jan Mboto. Nek Pak Harto niku ngono. Dino moro tawa kayu. Kremine ngiring sini. Turun tawangi cengkelak dhisik ndang jagung ditutup kombang kok. Kapal iki. Wis serang jagon jane. Dayoh nang alami jagung iki cilik. Jane kendedepi pedangku kok sing ngembet lho kono. Oh. Tenan. Lek Mbak Indra mbiyen rada laulone, Mak. Meneng. Nek meneng ya terus mek manut ngono. Jarene Mbak dijak bakulan apa jajan teko pasar. Jadi dana ora dana lho, Mak. Sopo? Aku karo Mbak. Tenan ya. Kae iki ya pas nopo taun ning kidul dijane beda kono mbok jinak-jinak gimana. Sopo? Kalau baik duwe kok lah hidup balik Pak. Oh kan biyen wis ana emak sasi nogo taun. Dijil. Asli dijipong idul. Laku Aduh kono. Gek dalan sik bosok. laku dalane njek bocok mlaku ya penak. Mlaku ora gonjal mlaku. Wong ana aspal. Ya dijipok gelem. Ya kono ngintrik. Kenang wajak mampir tuku dawet awan ketua yang keren minggu dhewe. Ada sapa iki? Sak rara maling. Gede rara. Beh, kok tega to ngalor ngidul mlaku karo wong tuwa. Ae, Mbak. Bae sehat. Mak, makane aku roh larake kelingan cilik aku. Ya apa wi? Lara pertama Aku mangane mulane intun. kok kaya cilik aku kok mak aku ngono. Lah ngono kuwi tau tak jak bakal jajan nang sekolah, nama tega ya ambruk. Lah
Terus tak tangekne. Lah aku ora kelingan nggowo iki to. Nah, terus Lah mau medae aku tak cengklakno tak tumpaki meneh. Lah kono turun-turun sandi kepala aku. Ngok jane banter. Aku telek dompet to. Kae kono. kayak lucunya mbae jamane panen jambu benek sing kon adol gentena sing dipot-pot gentena Mega berapa putune akeh. Aduh. Ae kalau aku ra demen lho Bu. Kalau jambu benek tak arah-arah wis dilandem aku. Sebenarnya cek sebenarnya. Aku wis laras ra ono. Oh, ra ono bengi kae. Oh, mbok ya. Cek kae.